Assalamualaikum dulur. Selamat berjumpa lagi di channel Jus Channel. Kali ini kita mau dulur, parane ndi? Ono parane. Mau melihat Banyu Gowo yang dulu pernah dicari orang-orang untuk ngobatin apa, Mas? Ngobatin watuk. Ngobatin batuk ya. Iku rada piye jenenge tempatnya rada misterius ya, jadi misterius. Misterius. Dikarenakan di situ apa ya? Kalau mencari air di situ, mencari njumuk banyu ning ngono ki anu. Dadak ngekeki koin. Anu. Mahar lah, iya ngekeki koin. Ini perjalanan dari rumah terakhir teman-teman ya. Rumah terakhiran. Rumah sing paling keri dhewe iki berjalan kono kae ya. Cek tak sepile ya dalane sing anu kaya ngene. Nah. Dalane liwat alas lur. Liwat alas. Ini dari sini sekitar berapa meter, Mas? Jarake? Jarake 100 meter lebih ya. ora ono. Ya sekitar 50-an. 50 meter. 50 meter iki cedhek lho. Ora cedhek. Ini lur tak tak sepile ya. Saya tak piye iki carane? Oh, dalane. Carane? Dalane kaya ngono, Lur. Carane yang ngene iki carane. Lakune klek. Tak sepilih dalane, rada lumayan angel, Lur. Iki kamera ngarep iki. Ngono Tak kuwi. klik. Iya. Ya. Ben aja medhot. Ya. Kaya ngono lho dalane. Ya agak lumayan anu iki lek musim udan ya lunyu, Lur. Kaya ngene iki. Wih, iki kok enek karet iki? Wah, di sini juga ada loh, Lor. Bukannya di luar Jawa, ini di Jawa sudah ada yang Namanya pagas karet iki. Apa jeneng? Pahat, ini mahat. Kaya ngene iki oleh ya akeh lho. Wah, iki pagas. jadi pahat, bu, bukan hanya satu ya, dulur. Nah, deloken kae. Iki enek kae. Nah, iki dadine nyepil dua. Wah, iki wis ndak dipagas. Iki duren, Lur. Wah. Tak kira iki lek. Tak kira lek karet. Iku. Lur, enek, Lur. Karet. Di sini juga pagas karet. Ya, Lur, dilanjut perjalanannya ya. Kita ganti nih kamera duri ya Lana. Kondisinya jalan seperti ini lor. Iki ya harus hati-hati. Iki rada anu. Kaya ini wis sampai ndak ngerti dalane ndak roh iki. Jadi sing baru menemukan channel ini ya harap di-subscribe lor ya. Biar aku ki sering ngonten semangat ya lur ya. Iki nyanti ki parane iki. Lagi kancaku kae wis ngomel dhewe. Tak sepile ya. Wah niki kene ya enek lho pagas karet iki. Iki kali iki tergolong pagas karet. Ini perjalanan menuju Banyu Gowo dulur. Di perjalanan ada yang nyepil pagas karet iki. Tapi kok ndak diterus nih ta? diterus nih. Iki biyen omah iki. Iki bekas rumah, Lur. Waktu dulu tahun berapa ini belum pindah ini masih ada rumah di sini. Bodoh pindah ini sekarang jadi hutan nih. Ya, terus. Lanjut Lur ya. Aduh. Yang penasaran terus tonton, jangan di skip ya Lur. Nanti kalau di perjalanan enek barang-barang opo ngono sing antik-antik sajane sampean kelewatan iki videone. Barang goib. Nah, dulu konon katanya ya Lur. Banyu Gowo iku kena iki tombo batuk. Lah enek bocah cilik batuk ngono iki. Bocah cilik batuk ngono iki kapan jenenge? Digolekne banyu rono lho. Golekne banyu rono
ngekeki mahar. Cara anune ya mahar lah. Cara wong desane kuwi iki apa jenenge? Ngekeki dhuwit ya kadang 500 ya sak geleme, sak ikhlase lho. Ya mungkin kalau ndak pakai uang ya mungkin ya ndak dijabahi. Iki dalane semakin angel lho, Beh. Angel ya. Lah ngono angel deh, tenang. Ning kene iki akeh wong nandur wit pitan ya, lur kaya iki mauni sing akeh. Mauni iki sing gawe pakan sapi lur. Sing duwe sapi rene apa akeh. Lalene ning ndi lalene iki jenenge suket gajahan. Lha ning tempat sampean apa jenenge? Lah ning kene suket gajahan lur. Suket gajahan ora lale. Ini perjalanan masih jauh lur. Jarene 50 meter. Lah iki jan diapusi iki. Kancaku lho tukang ngapusi. Ternyata enak sate kunci lho. Maaf ya lur, iki lek videone iki gerak-gerak dikarenakan iki dalane kaya ngene iki. Iki dijak nerabas barang lho. No, lipat kaya ngene. Petualangane ya umpama gerak-gerak videone ya Singapura lho. Nyeblok barang lho. Mergane dalane ya ngene iki lho, sampai anjlok. Iki bukane dalan lho. Iki. Asline dalane ono bolo. Tapi awang-awangan iya, kaduan lho. Engko tak sepilne bagi yang punya penyakit batuk gak sembuh-sembuh ya harap hubungi. Engko tak terne yang panggonane ya. Nggih. Nyabrang. Ini iki nyabrang-brang gue. Nah, iki dalan lur. Ah, iki lho. Asline. Nah, sedulure Ju Channel yo tak sepile no. Dalane asline kono mang. Tapi aku mau terang. Ngono lho. Diliwat kene ngetut buri lho sing wis tau roh e. Sing ge kopiah, kopiah apa kupluk. Komen lur kaya apa kuwi sing ge kupluk kuwi lur. Lah, ngono lho. Action. Nah. Oh, akeh wit-witan iki lur. Oh, iki hampir teko lur. Hampir lur. Nah, ini kalau lewat jalur ini lur ya, jalur yang jalannya ini ya. Ini lewat enak lur, di situ jalannya enak. Cuman ke bawah mungkin sekitar pirang meter ya. 200 meter iki dalane ya kaya ngene iki. Cuman satu arah lur. Tapi lek iki mangi liwate nah ini lur. Ngendi? Jalane rono. Nuwun sewu nderek langkung. Nggih, amit Mbah. Nyuwun sewu. Badhe nyepil iki. Badhe nyepil sing riyen kadose kenging damel tombo watuk pundi nggih. Kuwi lho. Iya ngger. Nah, ini lur. Tempatnya di sini lur. Ya ndak iya. Ndak serem lah. Ya ngene iki cuman serem hanya obat-obatan kok. Ah, ini. Saya sepil lur ya. Tapi kok merinding lur. Blon. Ulu kuduku merinding iki. Kabeh. Ini namanya banyu gluwok atau yang dinamakan kemarin ya sudah didatangi orang banyak ya. Iki banyune iki ndak tahu mati lur. Ndak tahu mane apa le. Tak sepil lur ya.
Udah panik. Ini meskipun terang ya, meskipun kemarau panjang ini airnya tidak bakalan mati, tidak bakalan kering loh. Meskipun di tempat ini kan jauh dari tanah. Aduh, Jarak dari tanah ini sekitar 2 meter. Tempatnya di batu. Dan ini tidak mungkin kalau tidak hujan kena air ya dari sini. Kalau memang musim hujan mungkin terkena air masuk ke sini. Tapi kalau kemarau, musim terang ini ya kaya ndak mungkin lah. Kok ndak asat ngono lho. Tapi ya sekarang banyak obat mungkin ya dulur-dulur iki sing kayak ngene ya mungkin ndak dilestarikan ya. Cuman ini bukan memusrikan ya teman. Cuman buat lantaran ya cara wong Jawa lantaran. Nyuwun saka Gusti. Tapi kan ya ana sronone ana nyuwun nek ming donga ndak ada awake dhewe berusaha mungkin ya jarang terkabul lah. Makanya dengan serana atau srono dengan lantaran air di sini orang yang mencari obat alhamdulillah banyak yang sembuh. Ini bisa untuk mengobati batuk ya. Kalau dulu banyak bisa dicoba ya. Iya dicoba nih. Tak cobane ya. Airnya banger enggak ngono lho. Maksudnya lek banyune iki memang kuwi iki banyu wis suwe Mas ya. Wis banyune wis suwe. Iki banger. Kuwi banger. Kira banger. Sudah lama di sini menghindap ya maksudnya iki suwi ning kene. Iki ceklek-cekleknya bukan mistis loh ya. Karena apa? Karena ada ular Bali. Aku mau ndak yo. Jan kelawak. Nah, iki tempatnya lho. Jadi yang penasaran tempat ini yang pengen menjajal, pengen mencoba lho. Jadi bisa menghubungi admin atau DM atau komentar di bawah ini ya. Komen-komen bisa. Nah ini teman saya ini mau coba ini rasanya airnya gimana nih teman-teman. Asli bening bola lho. Bening lho. Ya bening to. Jajal ya bening to. Disepil. Diombe lur. Oh ndak banger. Ndak asli ndak banger. Ndak banger lur. Aku juga penasaran lur. Penasaran juga. Coba to. Tak syuting nih. Bola, tak syuting nih. Iki nyoteng. Nah, lagi meskipun anu ya tak bismillahirrahmanirrahim. Lho kan. Ndak rekayasa lho bola. Seperti aqua. Aqua ya. Ndak rekayasa banget pokoke. Ndek enek rasane piye ya? Sepet ndek enek rasane banger ya enek. Padahal lek iku ya kok delok kuwi regete ra umum tenanan lho. Lho delok to. Regete. Tak sepele kaya ngene. Ternyata ini layak untuk diminum untuk rasanya lur. Jadi rasanya ini kaya sejenis minuman toko lho lur. Apa jenenge apa minuman mineral lah. Nah kaya aqua-aquanan. Ngono iki tak sepele ngene iki. Tapi tempatnya ya kaya ngene. Tapi aja salah lho lek udan iki metu banyune bola. Lek udan iki metu banyune iki ya metu banyune lek udan. Ngono kuwi. Dadi kudu ngati-ngati. Lek sing asli ki nek selangi iki asli nek selangi iki. Kan? Iki lek njumuk nggawe selang iki lho. Iki nek musim terang ya diselang ya. Iya iki. Iki kan ki ngombe, biasane ki ngombe wong-wong ngono kuwi. Kok mentu copake barang. Iki kan dikek watu iki kan genane to. Ben apa? Iki jero iki, jerone. Nah, meskipun terang suwi, terang lama ya mantul. Ora bakalan mati. Yo. Bening bola. Lho, bening to. Iki keselang rasa melek entak iki. Tapi kan ya nek dipikir kaya ndak bakalan piye ya? Kaya bening ning lho. Lho, bening to. Di dalam batu iki kok enek sumbere ngono lho. Jadi iki ngombe lek dipikir ya aneh. Diombe nih. Lho, enak lho.
Ini lek wis dibalik Nah. ngene bolo. Nah lur, ini tempatnya kalau memang sampean atau sahabat Jus Channel mau apa ya, Boleh mengambil untuk umum. lur. Cuman pakai maharnya ya di tak kita sepilin ya. Oh, mahare biasanya Koin lur. kadang yo di Koin. sini ripisan di sini. Koin, pakai koin lur. Kayak koin. Tapi- Heeh. Tapi ini untuk menyepil jadi ngekei apa iku? Tapi wis ora enak. Informasi. Kan ini enak. Iki digogohi biasanya akeh lho kok ini. Akeh Ning jero. Ikan kan ya koin kan biasa loh. Ya 500, 500-an itu. Iki ke omahku ya rada sekitar 150 ora enak lah. Tempatnya di sini loh. Kayak Ke ini omahku lur. rada. Ini Tempatnya seperti ini lur. Ya terima kasih ya lur yang sedang melihat video ini. Barangkali ada yang mau melihat atau mau cari, ya tak ngomong nih gitu kuwi mau. Ada anaknya yang batuknya nggak sembuh-sembuh atau yang orang dewasa juga orang dewasa juga bisa lur ya. Jadi aku review tempat nek umpama ada saudaranya yang batuk, ya moga-moga dapat bermanfaat. Gitu aja lur. Terima kasih dari Jus Channel. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dan komentar di bawah ya lur. Karena sahabat-sahabat Jus Channel yang bisa mendukung channel Jus Channel ya bisa berkembang. Selamat sore. Ini dikarenakan sudah sore. Saya akhiri video ini. Semoga bermanfaat bagi semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.